Hey,
men lagune hanyalah untuk abang. Kawin kuwi pisan kok wis kowe gak bolak-balik gak jadi pisan. Enak piye sih? Wong kawin iku pisan kok untuk selamanya. Kawin satu untuk selamanya. Oh, potongan gue. Iya. Kawin untuk selamanya. Satu untuk selamanya. Apa pembira? Apa sana? Pindu. Satu untuk selamanya pindu. Apa sih nak boleh go? Apa lari go? Duh adindaku sayang, nek aku duwe sayang, awakmu duwe ora? Dadi payung nalika ucane teko. Wong urip kok mek dadi payung tok. Yo keblok dhewe. Mbok kaya aku, urip tuh dinikmati. Contohnya kaya awakmu ngombe banyu, dinikmati. Senajan ngelak ngos-ngosan. Demi menghibur masyarakat sumber kene. Aku apa-apa wong ini gak budal. Oh, waduh aku dale. Omahmu kene ya omahku sing waduh. Apa? Oh, awakmu kene Arjosari liwat alas kene. Lah kene liwat kono. Lah aku lampu merah. Nanti? Oh, lu tak delokno Sherlock nek gak ngene omahmu. Mesti ae awakmu delokno Sherlock. Jarake didelok. Jarakmu paling 2 kilo. Lah kene 10 kilo ya. Ah 10 kilo kok. Iki. Kok kakek ngomong ngene. Ada wit utang Pak. Apa? Pak Sarkawi. Gimana? Oh tetap semua. Kamu nguasai. Rumah sangu tanggapan nama wasiai. Oh, betul siapa yang ngarep ini? Pasar Kawi. Katanya apa yang sih? Saya. Katanya apa? Wono salam. Katanya apa? Kowe ngerti kajate nek aku divisi alhamdulillah Pak Sarkawi. Kudu kleru Surawi ya. Pak Sarkawi kajate koyo kajate. Ya. Modelmu suwe gak tau meneng wong kene kudu beramu kae. Apa lagi nih? Ojo beda singgung. Iku nek kowe tak diti mau aku budal mung tak didiksan. Kajate Pak Sarkawi oleh duwe akeh terus kena gawe tuku kebon. Tapi mana? Tapi kowe iku ajene jawil kok. Nek jawil karuan. Nek karuan jawil. Mana? Permasalahan. Jawil karuan. Potongane lemu tapi punya cinta. Karena cintanya hanya untuk ibunya. Yo yo. Oh enggak. Alah ya karena ibunya. Apa? Ya gak payu goblok. Ngawur. Jawil dron. Lemu. Ngerti yo lemu. Lemu. Apa ada lemu? Oh, duwe dipangan dhewe. Makane lemu. Jare sapa? Kok jare sapa sing jajahe? Rondo iku. Iki. Apa? Bodone silikon. Kalikin. Ketara iku yo gege. Pemesan le Mang Jan. Kok pemesan gawe gek ora komblok. Katanya apa? Katanya Pak Sora Pasar Kawi. Ya tak baca nih. Manggil cekak pemoto tak. Mas aku papat, mungkin 5. Gulone 1/2 kilo.
Sariwangi telu. Kowe iku aja ngawur, iki kajate ngono. Buka showroom. Dadi nek enek buka showroom, kira showroom ngerti showroom. Showroom ta, Kak? Showroom sing digawe ngene, cek ces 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 ces. Parfum goblok. Parfum. Iku parfum. Oh, parfum. Oh, parfum, serum. Parfum tas. Buka serum. Serum sepeda motor nih, Pak. Serum apa? Sepeda motor. Serum sepeda motor apa? Lembut. Showroom. Kok serum? Padahal disuntikan ya, ketara temen, gawe namu. Serum. Iya serum. Showroom. Nah, serum. Sorong we. Mayan meneh utang motor nang ngono goblok. Iku mau ya ngono, khusus wong kene tapi nggone teng Blitar. Nek sampean utang teng dino saged nggih. Nggih, Mbak nggih. Utang showroom sepeda motor. Oh, iki kok mau bathok kae sing duwe gawe grek. Molo. Oh ya. Bayar. Ah, wis santai no duwe ya. Oh, mobil. Oh, persewaan, Bos. Persewaan. Sorong goblok, sorong. Sorong iku tuku, sorong iku utang nang niku lho. Tak pikir disewakno. Oh, maklum aku wong desa, min awakmu kene bener ketok desa tapi wong Sumber sawono salam iku kutho kabeh. Nggih. Duwe akeh. Amin. Nggih, amin. Rezekine melimpah. Tapi sayang situ urung nyawer. Nyawer salah iki panen. Atau sayang. Apa? Berarti mari kok. Nyambut gawe tipe-tipean dune. Coba lagi rek. Nyambut gawe lama kan ngomong ini. Kerja. Kami arep tak gak jane. Arep sih sayang. Ayo, kita aja ini mah. Oh, oke, apa? Silakan. Tadi enggak ngopi. Pokoknya moga-moga serum melancar. Sing utang gak kathah tapi nggih tetep pikiran nyaur terus. Utang akeh gak nyaur padha ae nang ini mah. Oh, oke. Apa? Apa rek? Jagoane apa? Apa? Awakmu. Wah. Kok dhewe aku yo meniki suwe ra tau ketemu wong kene kudu nyosok ae. Apa? Hah? Sabunan. Iya, kecuk sabunan. Sabunan. Ta. Wah, kayo, yo ndek yo. Kayo. Ayo nangis. Jenengku Amin Sudadrat. Sudadrat. Jenengmu sapa? Rasaku nang ngene Facebook Amin Sudadrat. Kelakuane rada bejat ni sore maneh lho. Kelakuane rada bejat ni sore maneh 5 tahun. Minggat ni sore maneh saiki rada kumat ya. Gak masalah tapi penghuni akhirat ngono lho kok. Saiki ta besok-besok. Penghuni akhirat saiki ta besok-besok. Besok ae saiki utang jake goblok. Ngawur ae. Utang jake. Kalau apa, Mbak? Lamunan masalah. Lamunan. Goblok bodoh lamunan. Oh, sing buri rodo iki. Rodo. Lamunan iki piye? Lamunan karo sumripit. Ya. Sumripit ya bener. Sumripit angin ratri akan sangat teni
tansah rapi tengah podo nyai yo oh asu ketok koyo lucu nyawang rainmu kok kudu guyu lali lagune tutu jedak kendal sik oga sing nyanyi iki sing wedok akare dhewe iki bagian sawer yo metu no aja nak jero yo nak ketok iku dak kleru duit 2000 ketoke biru lah kok 2000 sampean lihat mriki lho Ada ngopi mangkon. Loh, gak ketok. Iki duwe ben ketok. Aduh, terima kasih. Terima kasih. Awakmu. Nani, nggih nani. Gade iki gade kendang iki. Soale iki duit awake dhewe sing ngepek. Dadi iki lah. Sopo sih? Oh, sindene kok nang ngarep sinden. Sinden nang kota apa jenenge? Hai, sayangku cintaku bojoku I love you. Wah. Kok sindene sing dicerek? Masih dari kawasan biasa yo. Sayang masih sayang, ini sayang. Wah. Menona dewe mani. Yang ke situ kan nanti cari sendiri ya. Iki kelambine iki apa duwe madani kelambimu abang-abang tok. Ya ampun. Oke. Nah, yuk Mit. Rono. Ayo suwe gak tau penyuk mantes ya lagi. Min, ini lu Min nyambut gawe. Oke saudara-saudara, inilah liputan 6 Liputan kakimu. para maling-maling. Maling kakimu. Sing maling awakmu kok mantan kancane. Kancane dipikir lho. Oh, siapa niki? Niki ya? Oh, iya, akeh tunggale. Oh, tikusku, kucingku tak pacai ngene kabeh. No mah, makane akeh tunggale. Iki gaene tunggale. Nah. Oh, jalur nomornya oleh. Alah, elek kok. Lama ini wong arek koyo nyambe ayo. Arek koyo nyambe kakimu. Iki ngono gugu nyambe. Anakan. Iya, Pak. Halo. Napa nih terusan? Lewat napa? Ini nang biru. Kena coklat. Sing ngomong aja. Wong kira ngomong ae. Masa iki tonggoku? Ya tonggomu. Kodok. Anggen aku seneng karo tonggo iku. Gak seneng belas. Anggen undang kesenengan karo tonggo potongan koyo nyambe ae kok. Masuk ngene-ngene ambek gendak aku lho, Bu. Ayo iki. Gendakmu sing ndi? Pilih
cilino. Ah ya iki lho rek sampe arek kene ngomong to nang disirek tukang audio nih. Audione bening. Kau winter aja. Awake dhewe kon ngotot. Kon ngotot. Iya, monggo mriki, Mas. Reneo iki lho, metu mangan naik.
Kene apa? Oh arek papat ngadeg rene. Ngadeg di sana. Nah, buku nih, lah yo. Min, suarane penak. Areke yo ayu, Asu. ayu. Ayu, sing asu lah awakmu. Tapi aku iku izin. Isin piye? Ono pacarku. Sing ndi? Iku kudu ngira. Lah. Pacarku iku ngawur ae. Oh, arek klambine ireng putih. Oh, zebra. Yo. Lah terus Erita mbok apakno? Kowe ngomong jarene sayang karo Erita. Iya ta, iya. Kawani. Ojo macam-macam, budol lho iki. Oh tetap mau biayaan kok. Ojo macam-macam. Awakmu perawat. Iki dudol lho ya. Oh, lah masa duduk ya. Goyangane cara awakmu ambek Erita. Cara awakmu duwe pacar maneh kudune sing bener, gelot kaya aku. Misale lho contoh, sayang Nanti beli Bang. Nik. Endi ana meneh? Are no omah meneh. Meneh nang omah ta meneh? Iya. Makane tak pengen budal. Ala modelmu kau asih matamu. Oh, are no omah momongan. Modele ngene HP kok mulai ketika abiok kon bongko kon tetep. Contohnya ini, cene awakmu duwe bojo iku cene gak pedhot maneh ngono lho. Ngono ya. Iya, ya wes. sayangku. Iya Mas. Kudu rapi maneh ae aku iki. Lalu ada perawan-perawan iki. Dik, ojo demok-demok. Oh enak demok-demok aku kok mulai goceng dicundung. Alah kaitane demok. Malah dicundoi. Ngono, jadi kalau kudu kasih sayang. Contoh coba, Dik. Delon. Lah gak kelem iki ngono. Sing mesra. Piye? Sing mesra kaya aku mau, tapi ya iku mau. Sing mesra ngomong sing piye. Takut tidak. Sambil kakak bikin dulu. Sama ini kita kandi deh mas. Oh yes. Sama ini kita kandi. Oh yes, susuku. Biar bilang kalau boleh. Oh, yes. Bilang tahun ya. Bilang tahun. Sama ini aku mau tinggal lagi. Ngene lho sayang. Piye. Oh my god. Oh yes. Oh no. Wah. Sing dene calokan. Awakmu carane gak ero. Kudune piye, Cok? Di awak piye? Nih, keluar nih. Nih. Hei. Bocahmu lo. Hei, ngene iki gak enek. Yo sini kelon. Kon biyen malu kowe aku lain aku. Oh, kok tibake seneng karo bojoku kowe? Piye? Lah. Alane lah timbangane ngene lho, malah aku jauh kok. Alah ngarep ngene ae. Ya gak apa-apa, aku tak pilih Erita. Ya, ya. Oleh ta? Iki mau pilih iki gak kelem kon goblok. Lah apa? Oh, kamu ketuaan. Masa aku tuwek? Ketuweken yo. Ketuwek. Iki anakku rek. Alah model mana anakmu kok mau DM lewat TikTok. Jadi iki Anak-anak di DM lewat TikTok, saya kira gak tau. Bojone wong pacaran ono TikTok. oh nanti kan dia mulai kuwi. Iya. Gak ketara yo. Gak ketara. Modele koyo perawan, koyo rondo, jebule duwe bojo. Kok kene iki kok gopo lho rek. Oh iya. Kleru. Iki tetangga. Iki wide. Hari iki rek lha yo salone. Dan gumpun aku. Makane nek mangan kok aja bobo. Ketrum. Mesti ae bolak-balik sak mene mlebu cocot e ambil. Sing cilik ae. Sing cilik ya, Mas. Lah cilik. Dek. Oh, Erita batangmu. Sayangku. Oh, Erita sayangku cinta. Kok sing mesra no. Kok sing mesra. Cora masak beras ini opo sih? Mesra beras. Anak.
tahu ya. Contoh, Dik, Dek, sayangku, sayangku, oh cintaku. oh sayangku. Ojo nyedek-nyedek. Boleh. Abamu gak enak. Dik, aduh, Aduh, begitu besarnya begitu besarnya cintaku cintaku padamu, oh my darling. Oh, Eritaku Oh, sayang. Eritaku sayang. Apakah kau mencintaiku? Apakah kau mencintaiku? Biyen, biyen. Oh, biyen bisa. Biar rasa cinta. Saiki ditaburi. Sakit gak? Oh. Boleh? Oh, Eritaku Lah gak cintai? sayang. Lah iya, Oh, Pak. Eritaku sayang. Aku sangat Kan mencintaimu. kepingin yang nguasi. Dikon rene. Sini jero kepingin Nek nguasi. sing jero ku po winter. Nek arek nom saiki po winter ning rayu. Ini bilang bos. Lah, Aku masuk elek gumbul aku yo. Ya, iki gumbulane tatok. gumbul aku. Oh, Erita. Kenapa kamu membawa balon? Itu balon. Apa? Kenapa ketanggapan membawa balon? Saya jadi ngobrol hubungan, Bu. Oh, sayangku. Kayak lagu. Lagu dong. Kayak lagu sayangku. Kalau tak obong loh, calon kawan. Ngawur tanggapan nanu kira. Tenanan gitu. Sayangku, Sayangku, pujaan hatiku, pujaan hatiku, tak kandani, tak kandani, ambuku koyo wedhus. Lah apa kok ngomong? Alawan abu-abu. Maksudnya bau cintaku gitu. Gak suka aku kok. Oh ya wes awakmu dhewe, piye nek awakmu dhewe? Oh, aku dhewe. Erita, Oh, Erita. Iya, Mas. kau tahu itu dalamnya perasaanku padamu. Enggak tahu. Nanti ada bang. Nanti ada bang. Nanti ada. Nanti ada kabar nanti. Iki loh ada di cili. Walah, ini loh. Maju. Oh, Erita. Mas. Ayo Mas ngomong. Kamu alas. Oh, Erita. Sayang, aku kerungu suaranya itu. Oh Mas. Oh, Erita. Mas. Oh my God, Erita. Mas. Oh yes. Udah Erita. Kali ada bocor di perkas saya. Statusnya nangis saya. Monggo lagunya nopo. Kamu alas. Kalau kesian tinggal. Oh, requestnya jabu alas. Tak coba kan untuk menyawang kalau ngomong pentil Masih sing lebet boten iki. Boten sios. Ame ngapusi sampean. Ini bilang bos. Ngapusi sampean. Kilo, mangewu. Kemurahan Mas. Murahan tak? 2000. 2000 dapat balon 2. Kamu alas. Jambu Ya. alas. Kamu alas tarik, tarik. Kelingan manis sesemu, terus kelingan apa bebuyungmu. Kasih sayangi. Batiku aku berarti jodohnya. Sayangnya wes kuwe bojo, nanging aku wes kebajo tresno. Ada rasa yen aku ora bisa melu duweni.
Lah iya, makane kok krungu kok nang kene gak enek, lah kok nunggu. Iya wong pawon nek cicik-cicik digono. Rupaku gilane ya. Iki ngono gak gilani. Aku gak gilane, Bu, cuma koproh ngono. Heh? Wes, So, pun nang pripun? Pripun? kok nanya Salah ngene sampun. Kalau dari ngarit iki. Enggak niki waduh sewu akeh. Nek sore iki ngarit, nek isu diploroti apa ya? Ploroti. Iku fitri kata Yuli. Ya Allah kon tapi. Awakmu yo kenal. Kenal. Ame Fitri ku Kenal. Lho, apamu? Biyen pacarku ku. Lho iku 3 tahun aku pacaran. Ame Fitri. Kak, Lah wis sapa? BBE. Tak kira Ame Fitri. Kak, ada BBE. Oh, Ame bibine. Tapi kenal awakmu? Kanca sekolah. Kanca sekolah. Sekolah ya apa sih? Sekolah. Kuliah. Oh, kuliah. Pas aku awakmu Dik SMP pedot kuliah. Ada banter-banter tiba-tiba ngomong itu kan kita tanggane dhewe. Oh, gitu. Kon nggih, Bu. Durung. Wes ya. Woi, tak taruh. Manut iki mergo acarane acara oplosan. Oh, acarane oplosan. Tak mau wes ngomong. Tahu cari ngomong. Min, awakmu jeli wong kene. Dek. Cek boleh, itu apa kak ngono? Ini gawe aku malah ngomong kan. Lah kene iki manut e. Iku ono guru yo. Piye wis ta? Takono wong-wong. Wis salah bungkas to. Napa? Apa? Loh. Oh iya. Kalau aku tak iki. Tak harape.
kene mana tak marah kowe Apa tuh? Untuk wajah. lah iya lagu yo aneh-aneh lagu parak Wah, untuk wajah. Bandengan tadi. Para kowe bandengan. Lagu Minang itu. malu-malu isin iya ayo lagune ngonten ah Anak sapa iki rek? Anake Odin iki balik. Anak sapa rene. Anak sapa iki? pun nggih sampun nggih Salah kok ya. Salah gotok wae enggak boleh. Sing kene wis kowe salah. Ya wes nek ngono. Kowe iki jane piye sih karepmu iki ngene aku paling tak tambahi mana karepmu piye sing kene ngomong wis kok kowe awakmu katanya aku salah kok niku karepmu piye boleh. salah apa kan mulai awakmu enak mulai cidek lah aku mulai kuatu kae sangu gurung Pon matur suwun. Jare wes. Nalikane biyen terke longamu ora teko bisa suwira antarane longamu ana gadiri longamu nene aku lu sabar apa zaman biar Kediri
Demit, kowe rene diundang apa ora? Iki film iki. Kowe rene diundang apa ora? Diundang. Lah tekomu kok ngawur ngono? Aku amburi cari-cari mentok. Demit, apa pangananmu rica-rica mentok? Rica rok. Mentok. Mentoke tonggo, mentoke bakul, mentoke apa? Mentoke Fitri. Ngawur, Fitri ku wis ana sing duwe. Mentoke Fitri, ngawur kowe. Kowe rene kok tekomu ngawur ngono. Karep apa? Awakmu jalu apa? Jenengmu sapa? Silikon. Silikon kuwi kapok. Aku demit sapa cak guyon. Ngapunten, rada maju. Maju. Enek kelompok arep. Apa? Rondo keluaran 2020. Burung ono rondo 2020. Saiki jek 2004. Napa? Aku jadi Pak Merek. Iki oleh jadi pengoi. Kene lagi. Demit. Kenal karo iku. Kenal. Apamu? Iku biar sing nyeluk aku dadi pesugiane. Loh. Fitri duwe pesugihan. Bek Bego nek ngomong iya iki laporno ae. Pencemaran nama baik. Halo dan aku delokno Fitri. kono modelmu. Kamu lele gak ditelokno Fitri. Lho. Lah apa? Duwe akeh goblok. Fitri ku dhewe. Yo aja lali. Nek awakmu njaluk dhuwit, aku yo njaluk ono. Walah begini. Demit. Aku demit bambuk. Lho, demit bambuk. Bambuk. Lah kenapa kok iso bambuk? Ngemis. Temen yang ngemis. Ono demit kemis ono. Ngombe. Mangan piye? Rawon, soto. Mau. Duren iki wis kakean ya duren. Aku mau mangan apa-apa. Manganmu apa? Tuku dhewe. Lah duit teko ndi? Alah. Ngombe. Bir. Arak. Amah. Lah apa? Arbal. Modelmu. Kok dadi ketahuan ben. Biasae ngono iku minuman setan. Ono sing dadi. Oh, dadi gitu. Lho, lak kok sosis. Karena sing bayar waduk tekor aku rek. Aku seneng. Oh. Meneng ya. Waduh bayar dhewe iki rek. Apa aku nyeluk setan iki? Iki sapa? Awakmu sapa? Oh, karo aku. Karo aku. Matamu melek obah lah. Kaget ta? Lah iku ketok. Ketok ya. Osis. Bayar dhewe ya, Bang. Ammo.
bayar. Pen, jalan pemimpin mangan sosis itu. Ini nang tadi. Hah? Oke. Mangan gue. Banyak kopokan. Banyak lari. Kopok. Salah sama kursi itu. Sampai gendeng. Lagi gak jelas. Dia angkat goblok. Dia Buka. oh, buka parah. Goblok. Kesan pun dengan baik kali. Niki, Bang. Niki, Bang. Panas matamu. Panas seperala itu. Yo lek mari mangan sambal kacang kon. Oh, ini nama bapak gua deh. Sebulono panas. Panas yang seperti nang mataku. Lah kok udan? Panas. Udah metu, terus. Aku sopo? Aduh, Enggak ada sih. aku kok jadi gini? Ini demi apa? Orang-orang. Waras sono, Bopo aku jalur waras. Bopo aku jalur waras. Aku boleh kumat kaya amin ngetelo duwe. Ibuke sampai nelongso gara-gara amin. Karangan ente, wedhus-wedhus digeret gara-gara amin. Aku waras sono jane gak kaya amin. Jangan gitu, Mas. Aku kowe N. Oh, ngajak fotos. Sarah. Kowe sing jame wayahe jalanan loro. Wes. Dari foto